san samar pamoring soksmo sinoksmo yo winah yo nyasepi sinimpen pelenging kalbu pambukaning barono kalen sangking layak liat pengaluyuk Raden aku ingkengan jampang manggut-manggut asri yang tinuluk mawe semukang mawur ra-ras Nodo garwaning pun kakang Nodo kula wonten pangantika ingkang adawuh sinuwun
Upama srengenge ngono wis glewang ulun. Nggonku bebrayan kelawan sira yayi. Tresna tinresnan siang pantaraning ratri ora ana kendhate. Parandene tinemune kok mung awoh panggresah lan panggresula. Oh, nodo. Apa yo nganti ciklu-ciklu jambul wanen. Apa aku nganti ngadeg ora jejeg yen ora dituwak nganggo teken. Aku ora kadunungan sing Gusti. Mongko anak mono kinarya panyambunging sejarah. Putra iku dadi pangarep-arep ing pepundhake besok bakal pinikul tanggung jawab. Ingkang dewasaning putra persasat wayanganing wong tuwa. Nodo. Mongko wis ora kurang-kurang pambudidaya sekaing jampi. Tumama nanging ora maedahi. Sesawangan ingkang edi anane mung nyenyepeti ya kaya ngene. Wong ingkang ora bisa nukulake wiji. Nodo. Ngibarate wong tani mono, aku ki dadi bapa tani. Nggonku nindakake katresnan menyang sira kaya wong tani macul. Wiwit para esuk nganti manjing surut ora kendhat nggonku maculi, nggonku garu, nggonku mluku. Nanti kaya babak-babak dengkulku. Nanging parandene kok mau ngawuh panggresah kaya ngene banjur kapan? Kapan nggonku peputra nodo? Watananiro layu kumel kucemprah nyoho maratani ong. Duh sangat tiba-tiba tuku namung tansah nutuh dateng sarira patuko. Langkung-langkung patuko andhawahaken pangandikan ingkang mekaten sinuwu. Astunipun kula tansah mboten kendhat nyuwun meminta dateng panguwas ingkang agung. Ngengengeto dosa ngati pati bilih jejering titah menika namung kawasa ambudidaya. Sersedaya gumantung dateng pepesthening kawasan lucidaring papas den sinuwun. Iya nanging nyibarate aku ki wong mibakake wiji. Wiji sing tak tandur ora kurang-kurang. Nanging parandene kok kaya ngene nodo. Apa mbok menawa pangira iraku bener? Wiji kang tak tandur mau sejatine wiji ingkang mentes nanging parandene bener kandhane wong akeh kae yen to lemah ingkang tak tanduri mau jebul kalebu ewoning lemah ingkang cengkar. Nyuwun pangapunten. Badya sitinipun menika loh nanging menawi wiji ingkang dipun tanem kala wau mujudaken wiji ingkang gabuk pundi sagetipun awoh biyet sinuwun. Kajatri sangga pirang rinang kul kinem bedon-bed sangret naning bawono yoki tukang walangati jagat wasesaning obodoro.
piye balen ana ucapmu? Dio sitinipun menika sitiloh nanging menawi wiji ingkang tinandur kala wau wiji ingkang gabuk sartam tumbuh ten badhe saged tukul sinuwun. Yen ngono kowe ndak apa, yen to wiji sing tak tandur mau wiji gabuk. Kambo mboktekake gabuk lan urane wijiku coba tak tanduri ana sawahe tangga ngono apa piye? Bumi konjeng langit kelap kelap katon leher kincanging alis sang mawe gandrung pun ngenti kongat ora apa to wis ndek wiwit mau ora kono ora kene wong lanang anggel dialesi kok rumangsa dikeki dalan wong dituduh ngono. Dituduh ya apa? Nodo wis matara telung jemuah iki nggone pun Kakang Wansiadi tetuger ning pinggir kali ing cipta mung meminta marang Paliman Maning Hyang Agung. Parandene dina iki durung antuk wewengan. Monggo dipun lajengaken kemawon Sang Adipati. Loh, bocah cilik do mlayu-mlayu pinggir kali kae apa? Kunjing langit kelap katon leher kincang ngalis risang mawe gandrung sabaran katulu. Wah iya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat ora pati nduga jebul bocah padha mlayu-mlayu kae nututi barang ingkang kumambang ning mari menawi mboten sisip paningal kula saged tinggal sekedap sirna kadidene kalingan ing ngombak dados wujuding kendhaga Sang Adipati. Kok mawa cahya sumunar blerengi temen ora pati nduga mono nyala wadi temen barang iki nodo mulih mekaten selak notol raos sing manah kula kepengin ninggal anyepeng ponang kendhaga menika kakek. Ora aku wae apa tumon sing lanang meger-meger sing wadu nyemplung banyu mboten kula kemawon aku wae kono kuwi akeh boyo caplok boyo nganggur selawas ya entenono dak jegurane. Anakku sing tegas nyimi
kamu hiku aduh sayang lo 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 yang do lo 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 aduh sayang dong dong lo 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 saking semele ngantek telat ya kaya ngono sing jenenge yoga utawa wiyoga wi luweh yoga pameleng utawa semedi dadi wong nabuh kaya semedi iya nek kuwi mau kebablasen ya men nenno satya dendak ketedeng ora ngerti iki jeneng Bumu Nirah. Ngantek ndeden. Ya iki tinggalane Suwargi Mbak Boyo. Pak. Mbah Darman. Yes, corekane Mbah Darman iki. Iya. Agek dinggo ping pira terus reneng. Lah kok terus mbok enggo. Nah aku dawa umure kok. Nduk, piye, Mak? Wah. Ya iki sing jenenge ujian penyajian. Rumangsaku kok dolem brengkut. Witekno wong ya sekali-sekali wong mayang ning jero dalem karo ngopo? Iya. Tiwas ngetokno cocak rawa ya marah ora kepangan. Iya. Ibarate wong nyang kandang wedhus kuwi nek nggawa bakmi ora kepangan, nek ning nyanggone piyayi nggawa suket ora kepangan. Ngono kae. Mlane ya sak gaduke ngrasa. Sak kadaring laku ya yung. Piye? Wong kesenian ki tak kandhake to reneng bener salah. Sing eneng mung penak karo ora penak. Ngono, ku ya berlaku kanggo kesenian. Berlaku kanggo bojo bareng. Ora. Nek sing wis tuwek ngono kuwi. Ya ora ngono. Wah, jan kanugrahan sing tanpa upama. Aku nyangik ana dalem manjungan kene nduk. Lah witekno ya piye wong niat iki ora duwe gawe, ora kagungan kersa. Iki mung mligi tasakuran nunjukake syukur ngersaning Gusti. Iki jarene lho ngendikane Pak Bambang iki. Yo ditimbang Pak Harto Jombang barang kuwi. Timbang Solo yo ora suran.
Wong tak telpon-telpon tak enten-enteni tak kabar-kabar ke ngabeni nek sasi suro ki malam Minggu Pahing mesti nggon ngebang Solo kono mesti wayangan kok iki kok ora. Delalah kok. Dinane bareng ki kok yo ngerti nyang kantongku ora. Kok yo sasi suro taun iki kok yo reneng malam Minggu Pahing delalah. Iki kena kanggo alasan pengiritan. Ya ora ngono wong jeneng syukuran kok pengiritan. Heeh. Tibake kok bulane ya Gusti Allah ki pancen ya ngelingke karo umate. Eh, kowe ora suran-suran titenono pada malam-malam terakhir. Kowe nek ora bakal ketiban sampur lah tenang. Saka Jombang, saka Manjungan, Pak Dokter Bambang, Pak Harto Jombang wis. Jare ngendika pokoke gelem ora gelem kudu nyangek ono omahku. Iki pokoke ujube ya sujube wong telu. Lah yo Allah padune. Padune opo iki? Iki ujube patungan gandeng aku ora bisa urun duit. Ya tolongane sing sugih. Barton Jombang karo Pak Dokter Bambang sing wis turah-turah aku tak udu gamelan wayang wae. Rasa disewani. Karo pengrawite iki gandeng ya wis waris dhewe putra. Putra Pak Harto Jombang kuwi. Kuwi ya luweh-luweh sinden kuwi. Luweh cedhak meneh. Nah peniti gamelan rada adoh sithik. Suwe-suwe te arep bahaya. Wis minggu kuwi, Nduk. Ning ora ngger wong nyatane supeket sumanaking paseduluran ora kaya bengi iki. Piye-piye? Iki ujupe apa? Ya wong pokoke Pak Bambang iki ngresake suran ngono wae awake dhewe sing dawuh mayang. Iya. Ya ana critane kok, Nduk. Mergo aku kuwi biyen sing ngenalke Pak Harto Jombang karo Pak Bambang kuwi. Lah kok jebulane bareng wis kenal kok raket nganti kaya ngamarta karo Ndorowati. Iya. Nek petuk iki wong loro rangkulan. Ki mongko gedhi-gedhi. Dek kaya raja mala karo buris. Ya men. Coba apa ora pecah sirahmu nek mayang nggon kaya ngene iki. Lah ngopo? Lho iki rumangsamu iki isine sing lenggah ning nguri kuwi iki. Kuwi dudu titah sawantah. Kuwi pitatan-pitatan ning janma linuhung ingkang wis mumpuni marang ing reh kasampurnan. Malah kasampuran medeni men. Iya, Nduk, coba. Mayang ning UGM ning Taman Siswa ning weleh. Omahku kaya wong diajar. Lah iya ning witekno nek grudak-grutuk ning cara tarupono ya gampang ya yung watone. Angger diokei lagu-lagune musike nek ya. Pomo ketutupan dalange rada ora patek. Anu sithik ora tarik tenanan ngene digayengke mburi ngene ora masalah. Iya. Mula engko gara-gara bar jam 4 ngene wis ora apa-apa seblak barat. Tancep kayon ngene wis enteng genah bubuhane akeh dhewe. Lah iya penyanyine sing antek mencret ngenggon. Dembene tak bayar 40 opo piro. Bulane kok mayang cara ngene iki malah mayar men. Ini ya aja kaya ngono kuwi cara. Ning tenan nduk aku ora tahu kaya ngono kuwi. Sak bisa-bisa ora kok mergo aku wong sing gedhe idealis meneh iki ora nanging tumrap pengaku bola-bali tak kandhakake wayang adalah wayang. Aku dijaluki apa-apa ya tak turuti kok nok. Aku ora tampian ya mung mapan nggawa mpan. Iya, upamane sing tak kandhakke ngarep mau. Iya. Ya kala mangsa wong ki nek gebentus kaya ngene iki, mergo nek mung grudak-grutuk tok tanpa awake dhewe iki mletik pikirane mengko nek samangsa-mangsa oleh kalodangan kesempatan sing kaya ngene iki ndak bingung. Iya.
Mula kulan kanca-kancaku mbudidaya sak bisa-bisa ya ora ketang mung sak gaduke. Tak kulinake. Iya, sing kaya ngono kuwi ya najan ming lagi kaya ngene ya ora gampang kok ya. Mula kuwi ya sak bisa-bisa. Ya sak propirane saka wayang aku bisa urun-urun liwat gelaring budaya iki. Iya. Mergo kabeh mau dadi kaca benggalaning bangsa tegese budayane awake dhewe iki dadi pangukur martabating bangsa. Syukur nek budayane dhewe sih ditoleh kaya ngono kuwi. Ning kaya-kaya saiki saya tipis ya, Yung. Ya ngono ya kena ning aja ngono. Bablas ya bablas ning aja kebancuten. Iya. Ayo, Nduk. Iki wis diaturake mrene kabeh. Wayang gamelan kelir sak pirantine saka omah prung. Ning kono mung karek irus. Karo anglo. Iya. Iki aku malah kaget lan mau didangu karo Pak Bambang lan Pak Harto. Wayangane ning jero omah kok ora nggawa wayang lawas. Lah kok wau mboten dawuh, Rama. Lah kok sampean mergo nek kula mboten didhawuhi iki nek nggawa wayang kula lawas ndak dikira pamer. Wong waleh-waleh menapa ringgit kula lami menika asalipun nggih saking ngriki. Saking wewengkon Klaten saantereunipun kula posak asik mboko setunggal pikantuk setunggal kotak kuwi full Klaten yasanipun mbah-mbah dalang Klaten. Sangka ngendi wis wiwit saka Manis Rengga wiwit ngantek Manggisan Bonarum Garopak ngantek tekan Brangetan Bang kuwi nglumpuk ning omahku nduk. Oh iya. Kuwi apa mergo piye? Ya mung mergo seneng ngono wae nek dhuwit ora gablek. Nek aku wong sugih dhuwit tuku ae sekotak. Ning gandeng ora ya wis nglibeng nek wong-wong kuwi. Lah iya. Iya, sawana dadi ngapa ya nok idep-idep wungon bengi iki. Iya, iki sindene sangka ngendi? Jan ora umum. Saya sing kene dhewe iki. Nyawange glegeken aku. Piye muarem. Wis sing ngasta Rama Kuntara sindene kuwi. Kita oleh boys. Lah iya mah. Dalange cilik. Pas ini gue deal. Nah, gue saka ngendi ya? Gue saka negara Inggris. Saka London. Wah, London. Aku tak takon karo Mbak Yuki. Kano mik. Penembang. Excuse me, sir. Good night, Mrs. Esther. Sugeng dalu mudiar. Bojange. Tiwas kowe ting pecotot kula malah sugeng dalu. Nggih, Mbak Esther nggih? Nggih. Saking London. Nggih. London kota napa desa? London kota. Kota? Heeh. Ndendemben dusun. Ngapusi. Nah, dadah sampun dangu wonten mriki, Nak. Sampun dangu wonten Indonesia. Nggih, sampun setengah setengah tahun. Syomong setengah setengah tahun. Wah, omongane. Gumun kuwi wong yo dandan dhewe, gumun jane cah apa kuwi. Lah piye ta coba ta? Umume nek wong luar kuwi mesti didandani opo piye kuwi ora dandan dhewe, Nduk. Jane londo ngene. Piye? IQ-nya tinggi. Mbak Esther, sagetipun badhe ngaturi menapa? Ngaturi menapa? Ingkang alus men nggih, sinom parijodo nggih. Nggih. Saget. Saget. Nanging kula nyuwun ingkang gender saking Amerika. Nggih. Oh, nggih. Dados sing nyinden Inggris, sing gender Amerika iki lak sekutu. Nah, terus nyerang Irak. Cenanangan. Nun, lah iki malan sing gendam Amerika, sing nyinden Inggris, sing ngendang Jepang.
Lah terus Mbak Fumiko gambang. Nah, sing gambang. Yuk, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Wes mapan ayo, duduk. Tudung. Tok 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 tok. Ayune cah. Bretek trutung, bretek trutung. Nek wong Jepang ayu kentongane terus duk duk duk. Lah iya. Wah, dan wis. Tarjo mengkret. Bungkam seribu bahasa. Ning rak duwe Vespa. Wah, trembelane. Jejer Jepang ayu kok mau yo kru ngendek lho kok terus. Ya, monggo monggo. Wah, iki tenan ora main-main. Iki Jepang tenan, London tenan. Ya, monggo. Mari, Mbak. Monggo, Mbak. Wis iki mau lak pada songo tok, wis ben songo sisan. Songo sisan. Ben songo sisan. Nggih, pada songo nggih. Ana. Ya lo wah, wow, selembar. Wah, wow, selembar karpe. Wah, hebat. Awas. Jangan kendangnya bengi rada nyelintis. Kabeh biar gawek-gawek ke Amerika. Yes man. Oh. Nah, ini iki wong anu kok mau diwiwiti irama selembar saiki wis nangkep iki genah dadi ya. Ya Mbak Esther. Oh,
Jepang kok kendangane iso. Lah iya ta. Wong wedok Jepang kok kaya ngono. Mbak Esther. Kalem. Kowe wajar nyinden ku nek wis mulih nang ndang kamu arek kok nggo apa? Nyinden. Mau digunakan untuk apa di sana? Apa enggak kono nek wong sepasaran bayi yo kleningan. Kono kira nek sepasaran bayi. Lah terus kok do acar nabuh rene iki do nang ndangkane do nggo apa lho? Untuk apa di sana? Kerja. Hmm? Kerja. Apa? Kerja. Oh, kerja. Ora to coba. Ora udah tudut. Kuwi batinan ndeg-degane sing suwe. Kaya apa ae. Kuwi pengertiane jejer ngono kaya wis anak-anak limo. Monggo, Pak. Mari, mari silakan. Karani Batinan sing gampang sing lanang ayune cah. Wis aku ngene iki trimo sesuk ora disangoni ra masalah. Wow. Monggo monggo Mbak Esther. Penghargaane bangsa kita sik aja ngalih sik ngono. Ya aja gawe-gaweke. Yang dari Amerika, ora nek mike kuwi. Heeh. Cekel, Jo. Aku kok pengen tepung aku lali kok asmane. Siapa, Mbak? Namanya siapa? Nicole. Hmm? Nicole. Nicole. Oh. Yeah. Dari Amerika. Amerikanya mana? Amerika Serikat. Amerika Serikat tahu. Terus yang bagian mana? Kota mana? Kotanya Minneapolis. Minneapolis. Dari? Ya saya tak ngerti. Apa-apa kota apa? Kotanya yang kecil, desanya itu wilayah di tempat anda. Agak besar tapi tidak terkenal. Agak besar. Nama apa? Minneapolis. Oh, Besole. Amerika kok enek besole. Terima kasih. Sudah lama ya di Indonesia? Satu setengah tahun. Sudah bisa gender kayak gitu? Dia netan. Gurunya gender siapa? Gurunya gender? Mas Bambang Suswanto. Oh, Mas Bambang itu toh? Iya. Mas Bambang Klaten itu? Iya. Oh iya. Termasuk kamu, gurunya Bambang? Gurunya Bambang. Oh. Caping gunung. Piye lemarai Bambang Dek Ben? Ya.
biar di situ aja masak caping gunung nggak bisa. Oh, iso mesti. Oh, enggak mau kalau caping gunung ya. Enggak apa-apa, mundur loh. Mung yo ora nganggo duit mundur. Kowe gak jengengesan. Ya mboten napa-napa nggih. Teng mriku nggih mboten napa-napa ben. Oh. Ayo Mbak Esther, kamu lagi. Oh sinden Jawa aku wis ngantek. Opo. Loh. Kok enggak bilang-bilang? Bilang ya puan, jangan kambile hilang. Ayo Mbak Esther mari. Coba gunung. Lah wong gulune ya sak mono to. Lah piye swara rapi piye? Wo gulu ya manglong ngono kuwi. Lagine ula ki sak awak gulu kabeh ora apik. Ini belum dijengkleng, kalau dijengkleng mau. Kula nyuwun Pak Dalan kula dereng sakit menawi kalian jengkleng. Oh, dereng nate jengkleng. Dereng. Oh nggih para sedherek nuwun sewu niku tasih prawan terus. Sama kok. Pokoknya urung tahu-taune karo wis tahu itu sama kok. Pokoknya nanti Anda apa adanya itu nanti juleng itu jalan, pasti jalan. Pokoknya Anda manut dengan orang Jawa, jalan. Ayo. Ngapain pengi? Ayo. Diulang. Sapan bengi nyawa konang. Alon-alon we kira. Timbang turu sore. Aduh yuk. Timbang di turu sore. Ayo. Sore. Ada sore. Sore. Nah yuk nonton wayang. Iya bisa terus sih. Bisa terus sih. Ayo nonton wayang. Dalange Pak Purpo Asmoro. Pak Purpo Asmoro. Yo coba watuk to ngono. Yo. Yen memacang. Yen memacang mengkar. Wah, dadi tenan iki wis. Tek gudange talange. De lho, de nek talange ngrocok banyu e. Tak gudange talange. Da. Dalang. Wow. Nek talang niku iso mancur niku lho. Beda kali dalang mancure anu. Allah kula. Salam kumat edane wis. Yo. Kembang. Wah, pledandan kayak dikoki andeng-andeng bareng dititik. Ha. Ya aneh-aneh. Kayak mau le nitike karo ngocang-ngocor. Ya yo.
piyane ku nek gogrok piye. Salahe kon nggo gamelan. Remuk mbok men. Arek njuk ijol yo mbahmu iso. Pacitan. Aja jengleng. Jenang. Lah, ya enak londo kok iso caping gunung bareng londo piye jane. Panas. Jopo sawang nganggo ondo ojo nyawang aku londo. Ala cawong tuwek-tuwek dokok garap kaya ngono. Sing marai sinten niku? Sing marai. Sing marai sinten? Piyambak. Orang aku, yo. Orang nek nek orang aku, sik kula piyambak, aku tak takon saiki, cawange apa? Lah yo mbok sawang, sawang apa? Apa? Kula dereng ngetos. Lah. Berarti nek ora ngerti iki mesti ana sing ngojo-ojo. Ondo? Nganggu ondo, malah ngerti tak? Ondo apa? Kulo. Mbak muter lah ngerti. Nyimpen wadi kok. Halo, si marahi sinten, ngaku mawon. Ini adalah ada lindungan hak cipta. Ayo, sinten, gurune. Sinten, gurune sinten. Si marahi ini lho, buyat ini apa sinten? Buyat ini. Orang, ya semen, orang aku semen. Kita nono. Sing marane nyimpek. Nah, bojoku enek kok ngaku wis. Ayo, terus. Panasutan aling-aling. Cek kaya palang sepur. Aling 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 erode. Yo caping caping gutuk tak kira diteruske to tak anteni nganti ngampet ambegan aku. Ya lah bapak bakku dewe. Ana nana neno. Nasian wato. Sarata. Dari sumo es tengah mati, wes. Inuman banyu maneng. Yo, Yun Pangapunten yang dari India. Domba seai, yumus edai. Kadai kahariam, jalan kadahai. Aduh, api kok yo iso, kok iso.
Monggo Mbak, saking pundi jeng? Inggih, sugeng dalu Bu Limbo. Inggih. Dalem saking Ceper. Oh, Ceper. Inggih. Nek latihan iki. Latihan golek duit. Ya latihan golek duit ya rapo. Nggih. Kok saking Ceper kok dereng nate sesarengan kula jeng? Lah kula mboten kondang. Nggih. Kula nggih nate lho mayang dipun jineni panjenengan namung ngimpi. Oh. Wah, kak ya ngene. Nggih nyuwun sewu niki Bu Limbok mboten ngagem nyamping, mboten ngangge nyamping. Mboten napa-napa malah gampil kok. Pak. Apa lelenggah? Nek nyampingan lak dadak sangu dingklik ngono kuwi kok. Injih. Amargi Pak Bambang mboten ngendika kenyampingan. Pancen Pak Bambang niku remenanipun ngaten menika. Nah, serius prayogi sangat ini. Iya. Iya, asmanipun kalau mau sinten, Jeng? Asman Dalem Plimbo? Injih. Dani. Oh, Mbak Dani. Sok asring nderekaken sinten kok kula nate ngertos. Mboten nate nderek sinten-sinten menika. Oh, freelance. Oh, nggih. Oh, ngaten nggih. Lah ya nggih aku ndek ben kok nusul wayang. Ada Pan yang dari India. Oh. Iki mergo nuwun sewu lho, jeneng panjenengan Westu kok. Persis India. Ala panjenengan namung kantun anu sekedhik nuwun sewu nggen irung ngaten dipun paringi. Nggih, monggo dipun lajengaken langgamipun kula wau. Monggo, Jeng. Monggo. Dumateng para pepunden para sepuh ingkang saking Ngayogyakarta. Wah, Dok. Nah iya, para profesor, dokter, para bapak-bapak saking Ngayogyakarta lan pepunden kula saking Taman Siswa Bapak Subronto lan sanes-sanesipun, Mbah. Ingkang saking Jombang. Jombang ming loro ndil. Iya men, loro oke wong Wati. Yeah, monggo monggo. Sim ya rawuh wit sore mau. Lah liyane dek ora enek beneke. Kepayon kabeh. Wis enek-enek ngumat nyambut gawe. Nah, syukur aja to Mas Kusni, Mas Tomo, Mas Yoko lek jali wis.
iki lagi bintangi Klaten nek sasi Suro. Sapa? Oh, dek we. Ora ngendika mau-mau. Nah, monggo Di, monggo mangke Di, mangke. Monggo Jeng, monggo. Nang kalangan naklar pantan tartinong terkekonang sorong sorotetan padang kesolan pacare purnami kekonong tuning kusumo haris wiciling sabto manuhoro anak kungkir anak kuong bagus Pandowo sayektine pun ibura amalang yang guniro bakal amekuru marang pegawen Duno ngaturaken genging panuning kang tanpa pamibu wah babu kundi aku njaluk pengestu nguninggih Kanjeng Ibu kula nyandi pangestu paduka ibu mung wae pitung kasing pun ibu yungkir yen diwulang utawa dituturi rungokno ingkang ning titenono lan olan nganti sak matenge yen kono tinemune saripati kang manjinge dadi kawruh kula nuwun inggih Kanjeng Ibu wong kang tanpa kawruh lan tanpa duwe pengalaman iku luweh-luweh wong kang tanpa duwe bondo pancen uripe kaya tanpa aji mergo kawruh iku bisa dadi srana nutupi mlarate
yen bondo iku bisa kanggo nutupi bodhone kula. Wah, ya babu kunthi. Yen pamikir utawa penemumu diwaoni dening guru maca enggal enggal muring balik tampanan minangka penyaring utawa panglimbang ing panemu lan biswa tumanja dadi kanca tumrap pengarep-arepmu ing tembe mburi kula.